kon nyanyi kok kowe iki nyanyi sing duet lho lho. Oke, romantis Ayo kita romantis. Iya, apa? Anu lho. Apa? F. Wong ayu tresnamu kinarya Inilah dia. tombo susah jroning Cinta. Yang sangat belak anake wong. Sing rasa ana. Sing rasa lho. Rambut kandhane nak sikene. Kowe iki sing rasa, kayak Sinta kudu minggat nek rasa. Rasa. Ganti ae. Ganti bojo. Jane aku nak roh ngene-ngene iki yo kudu Wis sing siap. Wong bagus.